syukurane aduh ini pokoknya lagi cewek kudu deurah Sudah gak apa-apa lagi nih. Ini bandeng aja ngendali apa itu terima kasih. Ini lihat panitia ini kandani. Lek kurang ben agak maneh ngono ae ya. Lek kurang ben agak maneh. Berbagi waktu nek kancane iki. Enak, syukurane aduh ini pokoknya lagi cewek kudu deurah ayo dulu Wes, ayo le, terus le. Si, kiano gen si, padanya kayak gen si. Ayo, padanya kayak gen sampai murah nggak apa-apa. Oleh le. Yakti juga diserang atas sakit gusti Allah lepas ayo teng ayo deh,
Wes Leo. Yuk jalan dong. Jaya iku arek Duk. Wes Duk. Lek sing loro atimu wis bro Duk. Cocok iki rek. Wis budal-budal Duk. Oleh ono Duk. Lah iku arek Duk. Ya iku arek Duk. Ayo coba iki pada wedonya sing ora ganteng ya. Pinter. Adai. Pinter Duk. Suka Duk. Jambon. Putihan jambon apa jambon? Ayo le, ulan le. Ora apa-apa le. Lek ukuran nang beclet ya ngene iki aku gede ora le. Bantengan iki ya. Banteng. Banteng. Ya iku arek do sing larani atimu. Awas. Wes rek. Oh enak kali. Ada apa?
Pandengan. Iku dagan langsung kalian belum betul. Iku dagan. Ingat kita mari geser nama aja. Awas. Wes aja kayak awas ya, jangan awas. Wes ora kate awas. Wes kate awas. Wes kudu wes. Aja kayak awas wes. Terus hano. Oke. Ini pandangan aja. Ngendali opo dhewe, Bro. Syukurane, ambil sekarang tahu ini dia syukurane le, karena apa boleh, ayo bro, era urat terus ojo kuatir iki badhe wedok rek sing kala berane ganteng rek wis budal-budal do panitia wis sampean kok jalan sini yo. Sawan kan tadi, aku manut sampean. Ini tak selesai gue. Selesai. Ayo, wes, ojo kuatir deh. Ayo cah, iki badhe wedok cah. Sing kalah barane ganteng cah. Oke. Esat puluh lagi cak, kang sate lagi cak. Mari kita mau lesan puluh kalau IMC ini. Ayo ker-ker. Oke, matur suwun Mas Gandang. Ya ngono saja. Ojo kuatir bosku, iki pada wedok bosku, sing kalah berwarna ganteng bosku. Maya Oven bro, angkatan dalammu bro. Ini laskar kena rumah ini golek yang ngono ya lagi. Itu aja udah hari. Ya iku ada, ya iku ada, ya iku ada.
Wis. Lek kurang ben agak maneh ngono ae sak ya. Lek kurang ben agak maneh. Berbagi waktu ambek kancane iki. Kas jono iki kas. Rambutnya Mas operator nih, wis. Wis, enggak nanti ini. Wis Lisa parah. Wis. Ayo dok, lupa dok. Rep. Mandeng. Ya, itu. Sidang bermanem Tatono sumbangan lalanan ron-ronan panyodro bantengan anak wayah Dewi Sekararun ingkang tansah ayu-ayu kaidaning swarga luka sinarsenan sakuremeng jumantara salumahing bawana lampah datan lampah anak wayah Dewi Sekararun ingkang sambung lampahi jejibah bantengan kalapan kanthi memuji dening kanugraning Gusti kang murben dumadi ugi pangajab dening Gusti kang akar ingkang maha kuwasa ugi matur suwun kantan mawinados dening kaki danyang ini danyang ingkang sampun jumeneng wonten Sitinggil pagelaran danyang ingkang saking etan danyang ingkang saking kidul danyang ingkang saking kilen danyang ingkang saking ler matur suwun kantan mawinados dening kaki among nini among ingkang sampun jumeneng wonten Sitinggil pagelaran matur suwun kantan mawinados dening kaki kersa nini kersa ingkang sampun jumeneng wonten Sitinggil pagelaran danyang ingkang kelawatan ugi danyang ingkang mboten kelawatan barang ingkang kawastan ugi barang ingkang boten kawastan sedaya tansah kasebat kula aturi jengkar saking jiwa ranggane anak wayah Dewi Sekararun danyang ingkang saningetan balingetan tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan danyang ingkang saking kidul balingedul tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan danyang ingkang saking kilen balingilen tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan danyang ingkang saking ler balingaler tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan kaki kersa nini kersa kula aturi bali tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan kaki kersa nini kersa kula aturi bali tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan barang ingkang kawastan ugi barang ingkang boten kawastan kula aturi bali tumuju papan panggonan ingkang sampun dados jumenengan lumangkana jiku kakan arah jiku Cemeti Dewi Sekararun kasektenan yo perkoso kuciling jati maduring mepe kucoko kembang tausap menyan tausap dupo tausap landep poso gadya kanganan ajiku Cemeti Dewi Sekararun sonta pakai gunung bakal jogok sonta pakai segorong bakal asap mabuatan pelarapan mencolo lokal menjangan Sekti Mukti Nyawiji Dewi Sekararun. Saya terima kasih untuk jajaran panitia penyelenggara. Saya terima kasih seluruh warga Lesang Bulu. Saya terima kasih matur sembahun dan seluruh warga pendukung acara pada malam hari ini. Saya terima kasih matur sembahun. Saya mewakili keluarga besar Dewi Sekararun bintangi Bandengan Malam Raya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Satrio AGS, saya terima kasih matur sembahun.
Semuanya saya ucapkan terima kasih matur nuwun. Saya Cak Sasmito. Salam dari saya Cak Sasmito. Selamat. Pangapunten Bapak Ibu ingkang boten wonten kepentingan wonten sak dhuwuripun panggung nggih menyampaikan dari panitia. Nyuwun ikhlasipun pegalih. Mohon geser Mas Panja Aryan. Ono Mas Ambon, terima kasih Mas Ambon. Sukses selalu. Nggih. Apa sih saya Mas Panitia mohon izin ya.